dol kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja diundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, kita demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No.